Enggak, Ha! Ha, Pak. Dalang sisir anrungane kok jero, dalang kopon sisir. Ha, Yo kali empat abjad, abjad ki huruf. Rungokno. Lek he iki suku kata. Yo. Ngekel. Wah kuwi gawane telu. Siji budhek, loro lali, telu uyuan. Kowe kudu ngerti. Kurang-kurang tau yo. Mosok Masa lembek picek lho delok nek aku. enek ene. Ya iya nek Iki ene. jane iki sok. Kowe ku nyapa. Yo. R apa? Yo, ayo. Anu Arek ndek kuket mau gak disebut kowe. gondrong iki gilting iki. Supel dudu sumpel. Lah ke super. Wah, supel ya, Pak. Angel ulang. Ora balang das lho iku. Dasku mbok ketut-ketutke. Tol. Tol. Eh, Tol. Kita dulu, mikir dulu. Kok nganggo to? To. Ora nganggo L, Cak. Tol lo, mentol. Wong iki wis dianggep bapak, kuwi kon buka. Wis dianggep kuwi mbak, yo kon mbak. Nek wis ditimbali, bapak kuwi piye-piye kudu iso nampa. Ngono lho. Ngene iki awake dhewe lak minangka dadi Anu lho, aku ngene lho, iki kan sik sak gebok to. nggih. Tapi kan dikekne aku, terus balik ning saen. Kok jenengan kula kadung salaman bablas kok iso. Tak kira batinku alhamdulillah membantu kelancaran perekonomianku. Tapi Pak Heru harus taten dong. Boten. Bisi aku. Pripun ta? Tatene karo Elisa Yundi. Ayo taten Pak aku undang. Mari ngono, sampean taten apa demen? Aku sing tak demeni wong wedok sing yo taten iki ngono. Ngono, mang lemek sampean to. Tak mongi. Aja percaya. Lah piye? Sing batin ki asline ya dalange dhewe. Ning anu lho matur nuwun. Aku yakin, aku kalau Pak Heru Toro ki wis plek nun sewu. Oh sudah hafal. Sudah hafal. Lek Pak Heru Toro ki nun sewu, itu jiwanya itu nun sewu. Bakal tresnani sak kabeh. Wong wedok kabeh ditresnani, Tidak wong lanang kabeh membeda-bedakan. ditresnani, ora beda ini siji lan sijine. Betul. Tapi lek ngomongnya spesifik secara wanita secara spesifik, wis mek dalange dhewe. Hati-hati awakmu. Mau wis dicekel tanganmu to? Heeh. Sis, engko langsung tayamum. Bahasane kaya S3 ya. Kok iso mbok kon tayamum Langsung mlebu kok. Kok Ya. iso mbok kon tayamum. Apa ta? Kok aja galak-galakmu. Kangen aku. Aku lama tidak jumpa nak ya aja Ora. galak-galak. Aku iki kangen karo awakmu. Kangen ya nek kangen aja galak to, Mas. Asline Golek bojo ki sing milenial. Bojo kok basa ora nasional blas. Ini ngendi bojomu? pendamping kuwi luar biasa. Bedo. Beda. Ase bedo Jelaskan, Dik. Jelaskan, Dik. Kela se bedo, bendino yo pilates, ngono. Ngono lo bedo. Pilates. Pilates yo apa? Kuwi sejenis olahraga lo. Olahraga. Dewe olahragane main push up tok ya, Mas ya? Fitness. Jeno. Push up tok. Dalam Elisa cang ditomongane kaya siji lho. Di Bandromo. Cang omonganmu ndi omonganmu kok kaya beda karo liyane. Bojo kula niki luar pulau. Nggih. Oh, dari luar nggih. kota. Bojo kula menika luar angkasa. Menika termasuk Luar angkasa Apa opo? lho? lho kira termasuk Pluto to. Ya jadi Wong ki nek nuwun sewu tanggung jawab ya tanggung jawab. iya. Pangapunten lho Mas Gondrong. Janipun kula nu nggih pengin nyontoh kados Pak Heru ngeten niki. Sembodo. Yen weh-weh. Ketone yo uyar-uyur kepone Iki ngedum sembako ki lho. Ya, di Men- bagian sembako. Ya mending Pak Heru nanggap wis ngedum sembako. Lah sampean iki ditangkap ora ngedum sembako ya. Ngono. Iki malah beneran Anu, kok. Mas. Kaya aku persis nek bodo aku yo ngene-ngene. Loh, alah. Alah. Pak Heru Torong ki yo lek arep riyo kuwi ngedum sembako. Sampeyan lek arep riyo mesti ngedum masalah. Awang kos kakimu jempolane jebol kok iso dadak ngomong ki. Niki Pak, ya Gus ampun. Oh, Anu, jebol. Pak, anu kula setunggal nggih, kula setunggal mawon. Lah, kowe iki jare wis sukses. Wong dek iki ya buka jajan ning arep omah ngono kok iso. Ngono. Sukses aku kok. Sukses, Pak. Niki alhamdulillah angkringan mlaku sakniki teng arep omah buka dasar jajan barang. Jajan gundulmu. Dodol kolak barang, Pak. Dodol kolak gundulmu. Aku iki golek takjil tak dol neh ngono lho. Tak kira ki nek dodol. Golek takjil mubeng terus tak dol neh. Lah iya. nang omah. Tapi motor muntek ya. Alhamdulillah aku sekmu begitu poso iki ya. Heeh. Jual beli aku. Jual beli kendaraan. Iya, dadi ngedol motor tuku beras. Aku sekmu wis ngono. Wong alah lah kuwi Poso. jenenge ngirit nek kowe. Tapi ora tau omahku sekmu. Ah, iki omahe, Nduk. Kude. Kok nek mampir pangkling sampean. Wis dicet apik, Mas.
Ya. Omah iki dicet. Lah nyapa mbok cet kae? Arepe tak dol. Tak kira arepe boto mbok Foto nyari. guru kok, tak Cok. dol apa-apa. Pak Heru itu adalah pemimpin yang luar biasa. Niku wis Luar biasa. Iki mula pangapunten. Senasa piyainya gerah tapi masih ada semangat yang tinggi betul. untuk berbaur dengan masyarakat. Ya. Inilah bukti Bapak Heru yang biarpun tidak menjadi penjabat tapi selalu cinta kepada masyarakat. Dungane enek, Mas. Nggih pripun? Sang cucu sing diulang tahuni pada Nggih. hari ini Nggih. kan ulang tahun kelima. Nggih, nggih. Leres. Iku iso kaya Simbai. Lah Amin niki, amin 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 amin. mula dibopong dindet muga-muga saged napa nggih Pak, tongkat estafetipun ada. Ngoten. Ora luput saka Kekudanganipun. udangan, ora mlutut saka gendongan. Nggih, nggih, nggih. Beda karo cak bujak gluduk iki. Pripun? Gluduke apa nurun bapake blas ora. Loh. Panjenengan sing pirsa to, Mas? Lek mari mesti maido kancane. Mbok eling lek gering ngono kae. Mak nyuku kuruk ngene. Sopo Lho, lho? Sampean lho. Etok aku. Mula diaturke apa, Mbak? Jenengan sama Bapak. Ayo. Mbak Tatin, Tin, Mbak Tatin, Mbak Tatin. saya poso saya gudi lho ini. Lah, poso ta bendino mangan bengi lho Mas, dadine bar maem turu mangan Loh, turu. saya enggak mangan sego ya, Om ya. Mangan bengi ya, kowe. Tak ceritani kata dokter. Kata dokter. Wong iki ora oleh mangan bengi. Lah Terus? napa? Mangan bengi rokok itu enggak boleh. Makan itu yang baik pagi sedikit ya, sarapan titik, terus jam 10, 11 itu makan. Penggilingan bekerja sampai maghrib. Mula bengi aja ngamangan. Rungokno omongane sing bar loro iki ngono kuwi. Dadi lek aku sehat kok bengi mangan ora apa-apa aku ya. Kowe iki ngawur ae. Masun ki alhamdulillah sakwise dipun paringi tausiah para gus-gus mari. Maune perokok berat lho. Iya, Masune perokok berat begitu dikon donga saiki mandek Mas. mandek sik mau wisan. Dongane tetep mandek, rokoke terus. Ya Gugul. betul Mas. Ayo, Tin. Ya. Weh, alhamdulillah. Loh, Bapak itu lho. Oh, iya. dulu kan. Pak Heru, bantul Pak Heru. Tanggapan bengi iki iso nggo jajan nggo pos Lurioyo. Kowe iki ora kok Eh. ngono. Matur nuwun marah aku. Lho, sing nanggap Pak Heru matur suwun sampean lho. Lah ya sing ngulungi duit aku. Tapi kan saka pundi pusate? Lho, kok Pak Heru Lah, nggih. zaman corona biyen kae. Duwite tak entekne. Iki sing bayare aku dhewe kowe ngono lho. Entek ya? Dadi matur nuwun marah aku. Wis entek. Wis entek ya. Kowe iki apa ora ngerti to? Domeng wis entek kenden sangke iki wis apik iso balik kabeh. Iki enek sing rung balik. Apa? Gayore sing sebelahke sik kadol rung iso nebus. Kira rung iso nebus mergo kae kejebak corona. Gagal ndasi. Wong kuwi kena gaya nyerah nutut to. Kok iso aku gadekne gayor lho. Mula asmanipun Bapak Heru. Bapak Heru itu ada 4 abjad. Iki lah awake dhewe wong papat to iki. Ya, Bapak Heru. Hai. Aku sampean Yu Tatin, U-nya terakhir Elisa. Ayo, coba. Per huruf. Oh, nggih no, ngoten. Adil to, Pak? He, ndak he. Ha! Ha, Pak. Dalang sisi tak rungane kok jero, dalang kopon sisi. Ha, Yo kali empat abjad, abjad ki huruf. Rungokno Lek he iki suku kata. yo. Ngengkel. Aku tak rungane kok jero jak matatin ora mudeng iki karo Poso, poso. Iki lho tak omong iki lho. Wis diomongin 4 abjad kok ya per huruf to. Iya. Lek he iki per suku kata. Lah yo. Ngengkel. He. He iki suku kata. Lek abjad ki 1 huruf. Ganjingane dhewe. Tak omong iki per suku kata. Nggih. Abjad. Diomongi per huruf abjad lho. Kopon. Poso ki ngepos rasa. Tetapi lek ngengkel ngene iki yo bingung aku. Ya poso nggon tutuke, poso nggon ati. Wis diomongi per abjad kok ngengkel per suku kata iki lho. Lenesu Pak Heru. Beting nih. Lho Pak Heru nek nesu malah maringi, Mas. Iya kok Bareng waras kok pegel ngono sisi. Sampai ini cilik digedhekke gede dindet. Sama sapa? Karo Mas, Aku cilik digedhekne bareng gede nek. maksudnya ki sampean biyen ki dipangku Mas. Dipangku apa purul aku masamu iki. Iki lho, kula ki adi. Rumah samu ngerti karo anu. Ngomong sing cetha lho. Masun biyen ki paling ora ya sik trah saka penjalipun Pak Siswanto Roh. Harjaswito. RM lho iki. Lah iya, RM Bundo. RM Gundul. Bundo.
Budi. Bakul rumah makan Kondo. Badak. Raden Mas Kondo. Nah, RM Raden Mas ngomong sapa? RM ki Raden Mas. Rosokan menungso. Wis aja Wes sembrono. saiki H apa? H itu adalah harapan. Nah, ngono lho. H terabjad H ora he. H Lah, wong tuwa kuwi akeh lupute. luput ya bener ngengkel. Wong tuwa ya akeh salahe, wong tuwa akeh laline. Gawane wong tuwa ki telu. Siji kuping kuwi ora krungu, budek. Sing keloro Dik. kuwi pangku. Kowe nyapa malah jelasne ngono. Loh, Kowe iki jenenge jelasne Kowe ngengkel. Kowe iki ngejlokne Betul. Blok nek kowe wis ngengkel lho. Iki ben sadar, wong tuwa kuwi gawane telu. Siji budek, loro lali, telu nguyuan. Kowe kudu ngerti. ora tau nguyu. Mosok. Mosok. Lha kok picek lho delok nek aku. Oh no. Kene tak jelaske. Hei, Ora H. gitu. H itu adalah harapan ke depan Bapak Heru akan selalu menjunjung tinggi harkat martabat keluarga semuanya. Ini. Tepuk tangan. Hmm. R. Ngono. Oh, sabar. Karena di Sabar. Asmane sinten? Sabar. Heru. Jenenge sapa? R to. Jenenge sinten? Heru. Heru. Lah kok R? Lah. Lek H langsung R terus urut. Oh, berarti E. E. Enek ene. Ya iya nek Iki ini. jenenge iki sapa? Kowe ku nyapa. Sabar, Bro. Ngengkel iki. Sabar. Jen. Kaya Penting, kenjikan apa ngono. Diaturi bocahne wis lunas ngene iki lho. Yo. R apa? Eh, Yo, ayo. E. anu Arek ndek aku ket mau gak disebut we. gondrong iki gething iki. Wis to rasa mbok gagas. R. Ros. Kok iso R gendeng. Kowe malah Asik karo macotongmu. R. Nulari sampean. Kowe sampean nulari. Nulari aku. Kan iki. Oh iso. Iki saka tembung ekonomi. Ekonomi beliau dari tahun ke tahun insya Allah akan ekor. ekonomi. Lah. Pedus ya nomor pira? Bakul nomor. Ekor. Iki ekonomi insya Allah beliaunya ekonomi dari tahun ke tahun insya Allah akan lebih melesat dan meningkat. Amin, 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 amin. R. R Tatin. Aku R. R. Nggih. Ora nyok R. ra nyongko ora ngira nek aku bakal ditimbali karo Bapak Heru malam hari ini. Alhamdulillah. Elisa. Oh. Kok oji? Oh ya. U kan? Oh. Muga-muga untung. Kaya ketoke padha karo dalange kowe. Tenang dulu, tenang. Gandeng Dulu, iki- sabar. Gandeng iki omongane angel dan ditransfer ono ae. Ben ngumpul ono. Tenang dulu, tenang. Sabar dulu. Iya. Ono. Untungnya gede banget. Untungnya gede banget. Sing Untung. gede opo? Untungnya. Untung. Oh, Basa Jawane hasilnya. bati. Aja nyindir iki. Nek iki memang untune gede banget iki. Oleh kuwi untune kekeselen itu. Beda. Nah. Wis to? Wis Sumang Heru. Ah. Nggih, saiki Sunaryanto per Sukata. Sukata. Su. Su. Su itu adalah supel. Setok kowe nggonmu ngendi to, Dik? Dik, urutanmu iki genah to mulai. Ora kesel mbok. Ngendi iki? Ora kesel mbok kon Anu nurut. ngene. Kowe kok lek bingung, aku ning kene, aku ning kene. Kowe ning ndur salon ngono lho. Nah, aku mana turute mau Ngene lho. kali ya. Pripun? Su. Su itu adalah supel. Sapa sok wonge pawongan utawa umate Gusti Allah. Supel dudu sumpel. Lah akeh supel. Wah, supel ya, Pak. Angel ora. Ora balang das lho iku. Dasku mbok ketut-ketutke. Su niku supel. Aku jane sabar, kaya melu emosi lho. Su menika supel, Pak. Heeh. Sapa wonge sing ora bedak-bedake umate Gusti Allah, insyaallah Gusti Allah bakal tresnani marang sak padane umat. Lah ya kuwi tegese ora Supel, nyumpel. seneng srawung, mboten Ora bedak-bedak. nyumpeli rezeki. Leres. Dadi sumpel. Supel kuping. Layakno dagelan ditira kerasan melu karo iki. Narimo. Nar ki narimo, nrimo ing pandum pinaring saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah wong lek gelem nrimo, insyaallah bersyukure gede ditambahi rezekine. Amin, amin.
Yan. Urutane 1 loro telu. Telu, Yan, Yan. Yan kowe mau wis sunar ya. Yo. Saiki 1 loro telu berarti kowe meneh Yan. Yan, kowe iki lho malah kaya bakul letek udah. Kowe iki jur Kowe ini wirani kan- wae kok. Kamu tuh mau di mana? Kamu di situ. Aku maunya di situ. Kamu di situ. Aku mau situ. Nanti kamu tak cium loh kamu. Rupamu ciri menjing. Jadi biji matamu. Kok Kok dadak kaya nyium curu. batang. Yan, Yan ki Kowe. apa? Yan. Aku mbok tuyano. Yan, Yan apa? Yan. Tuk, Dari kata kowe ngeser sakmene ndak kuat. Lah? Nutuk iki lho. Kowe ngeser sak taten ini ndak kuat. Patu Kowe iki kondange kegawa iki lho. Kegawa aja klitik. sama nih kondang ya kegawa sing nanggap. Iya, tak nek sing anggap ra kondang bener. Jajal nek sing nanggap tengok-tengok ning wangi. Loro nek. Cengane ane. Kok panggai iso nyau. Yan. Tatin, Yan. Yan itu dari kata semayan. Jadi ini Bapak Heru itu tidak pernah nyemayani wong sing wis tahu diundang. Janjeni. Janjeni. Berarti padha karo berarti sportif lah. Seperti tanggung jawab Tanggung konsisten. Toh. Tol. Tol. Bentar dulu, mikir dulu. Kok nganggo tol? Toh. Ora nganggo L, Cak. Tol lo, mentol, ora mentolo, nek susah. Ora mentolo, nek weru wong susah. Dalo. So. Saya pakai aja itu. Toh ki saka tembung Soi Tol, sogok. tol. Saka Soalnya tembung sapa? sogok. Sapa sing nyogok? Lah kono pengen nyogok tekmu gitu. Anu kok asumsimu ki asumsi sing ora kepenak kok. Elek sing elek kuwi lho, Duk. Aku ngomong so. Kowe ora aku. Somiko Sedekah. sedekah, kulo makrofin sedekah tun. Dadi Bapak Heru tun niate sedekah. Apa kowe? Iya ta. Khulu Iya. ma'rufin Ora. sedekahun. Ngerti ra iki? Aku ndak ngerti kowe kok iso ngono lho. Loh, saiki tak takoni. Donga sing langsung diijabahi dening Gusti Allah donga apa? Nah, iya. Donga Heeh, sing langsung kelakon, langsung Iya. diijabahi Gusti Allah donga apa? Ora seto aku. Sing tak tekoni. Ndak ero aku. Roh ora man? Ndak ero. Donga apa sing langsung diijabahi Gusti Allah? apa? Bisa ora kowe? Ora iso. Bisa ora? Ora ngerti. Iso ora? Kabeh Apa? donga iki nggawa proses kok. Doa itu yang selalu langsung diijabahi Gusti Allah. Sing diridhoi Langsung enek. apa ki, Mas? Doa makan. Lho. Kok iso, Mas? Lek doa makan, Iya. Allah mabarik lana. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Kan langsung mangan. Sapa sing ngomong? Sapa sing ngomong langsung Lah mangan? aku lho. Lah sing mbok pangan ra enek sapa sing mbok pangan? Lah iku oleh saka Pak Heru langsung mangan aku. Kok sing dipangan ra enek kok arepe Eh, pangan eh, iso. eh, Kene tak jahit duit ngono kok iso. Duit meneh. Iya no ngono. Ya, siap. Coba Mas, jaipongmu kene. Ya coba. Belok. Karo iki aku. Apa tembange? Tuh. Pakai yang agak hot toh ya. Nem. Oke. Deg-degan dik. Mas drame ya kene. Deg-degan dik. Yo. Apa iki sing gendeng aku to? Iya no. Oh piye carane Mas? Masa cocok kaya Yogya aluse ramae rada kepiye ngono. Oh, ki mau di ngono. Ah iya gawe jep kok iso. Ah. Deg-degan dik. Asik. Jajal kae. Gatil, Mbak, gatil. Kok gatil dalange ijan. Kowe kayak lagu ya. Ya, coba. Deg-degan dek. Mosok ngalat. Kuwi jane sinden apa barongsai to. Deg-degan dek. Pancen bojoku kuwi mbiyen laire nyidam nyambik. Aku mangkat enek wong bedol nyambik. Nyambik niku napa to, Pak? Berarti metune sesuk nyambik. Nyambik iki apa, Pak? Mboten kok iso. Biawak, Ya. biawak. Deg-degan jantungku deg-degan nalikane aku krungu ora nyono aku ra ngecewa apa bener sira wis berpisah. Iki nganggo joget ora? Iya. Iya. Jajal Coba. kluthuk. Pak Sun.
Apa? Wah, Mas Rudi Oh, Gareng. Mas Nggih, Rudi. nggih, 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 nggih. Hmm. Nggih, nggih, Mas Rudi mbak nuwun rawuhipun Mas Rudi. Mas Rudi Gareng. Langsung Oh, bisa ya, apa alhamdulillah, ya. Senengnya wong bejo. Ya, Panjang receh. Monggo, monggo, Pak. Nggih, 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 nggih. Nggih, ngoten. Nggih. Pun monggo, monggo diparingi monggo, monggo. Nggih, nggih. Monggo. Nek niki mboten sah niki, mboten sah. Nggih, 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 mboten monggo. Lah nggih, niki mboten sah. Niki pun gadah napa-napa pun gadah niki. Kowe nyapol kok nusul aku lho nyapol. Wis Nyapa ben. to kok lesu nyapa to. Sampai yo tau dadi nom. Nah, Kene. Nunggu kene. Wis rasa Mas nek kono ae. Nggih, Kok yo dimaklari neh karo Nggih, kono. Wis kono ae. nggih, wis Mas Kene lho lungguh kene. Le. Wis kono ae. Lenggah mriki, Mas. Lah, mbok kali gorene wis mbok jaluk separuh. Ora nyapol. Ngono. Siap. Siap. Ngono. Jajali. Terus Dok? Yo. Ratapan Mas. Yo. Akeh kulo tidak apa. Awake dhewe tetep ngene. Iya. Mas sampean kono sik ya, Mas. Mas Rudi, aduh, Sampean kono sik. Nah. Ngono wis. hati-hati aja Anu karo wong kondang gayane terus dinerokne aku ngene-ngene. Oh, pasti barang-barang nerokne aku lho wijane. Nang araku nek tau masuk. hati-hati. Cekane. Aja cetek ya, Mas. Jaluk separuh kataku. Ora. Ning yonine padha, Mas. Iya, iya, iya. Basa lenggah ngono yonine padha. Heeh. Biyen nom-nomane Mas Gondrong nalika dhewe tahun 2010 ya kaya Mas Gareng ini. Iya. Saiki lak dasare wis sepuh dadi ya kudu nglenggana sing luwih enom. Sopo Iya. sepuh? Lho. Piye tadi kowe kok ngene aku sepas. Lho wong iki bakale ngunduni tuwa to, Mas. Ya aja mikir ngono saiki wis enom kabeh aku kowe cek galak-galake wong. Sepuh. Si sepuh ki sapa ya Jali? Sing dia sepuh ya lek. Lah awake dhewe iki Kowe koyo ngene kaya maco. wong sing merening kaya ngene. Merening-merening mbok kelingan ning rumah sakit Isak ngono kae. Ora kok dadak Rono ta? Ah, Ning rumah sakit tadi. oh tae. Coklit kok ngendangi aku. Aduh. Lah apa nek dalang sing ngindang dicanteti. Loro tak gawane jero lah kok kon ngijoli dhuwit to. Wah, ora cetha. Ayo Dili. Dilanjut. Deg-degan dek. Deg-degan Hatiku deg-degan. menalikane aku krungu ora ngomong aku ora ngomong apa bener sliramu wis kepisahan tenan iki Mas Gareng so sampean Mas Gareng. Iki sapa to? Sapa to lali enak Sapa wis. to iki? Sama masuk Bar lali. lali. Mas Gareng lali. Iki ngono saka Ora. Wis tau lho lali. Ora sambung-sambungan. Lah kenapa to, Mas? Nang
Yo ora sange nangis. Sajake pengen kok piye kok ya. Matasi mboten kok ya. Masa lali? Masa lali? Iki ta. Sinden Jogja adalah Python lho. Python meneh. Kok Python Nek iki. dalane cantik-cantik kok ngene Python. Mas aku Tukang tapen ning selipan lho, selipan. sinden Jogja sapa ta? Loro ki kan Jogja semua. Tatin Totit. Iki Mbak Tatin, iki Mbak Elisa. Wale, Titen wale, aku. wale, wale, Eh? wale, wale. Kualik, Mas. Wale. Iki Oh, Mbak wale. Tatin, iki Mbak Sendur. Mripatmu periksakno to. Mripatmu periksakno. Dalan nek wis sepuh mek ngono. Hei, ngono. Pripatmu Iya lah awake Kae dhewe. kok ngomongane periksakno mripatmu. Kono dhewe kupinge butuh diperiksakne. Oh, aman. Masun ki tengen-tengene wong sak donya ki masun. Sampe Ya. Kuping Pagatake wangi Mas jenengan. Sehat, sing penting mulai sekarang tak teruse. Amin. Wis ora wani ngrokok. Gak, mergo. Gak wani, Mas. Wani ya, Mas? Gak wani, gak wani. Mas, Udut, udut. Mas Kereng, Mas Kereng. Apa? Masun ki sik wis gak ngerokok. Wis gak wani ngerokok. Pancen yo sementara iki sik urung iso tuku. Dadi Kok tenan ngonyek ngawur e. Iki sambene rena-rena ya. Bapak mau bicara apa, Pak? Pripun Pak Heru, Pak Heru. Oh, menika selamat ulang tahun buat Kang Wayah saka Mas Heru menika kadang kula sepuh. Pripun Mas Heru tembangin napa niki mungkin? Sudah itu. Pak Heru Enggak, Pak Heru. menika wes iki the best kota Blitar iki kok. anu sing nembang Tole Gareng. Nggih, kali Mbak Sop Tatin, duduk Mbak sing Lisa. lokal. Oh, lokal. Oh, lokal. Oke. Oh, Gentenan ya saya. ya, Nggih, nggih. pancen Anu, pancen Batin ben Lenggari. Sing apa jenenge? Oh, uruk sik lho, Dintekne sik, dintekne sik. Lho iki sik. Jenengan iki mosok ora Sinten krasa. anu Sing misuan. Oh, Mas Heru. Wo anu sapa kae? Hani. Nomor 3 koetan kae lho. Susi. Eh, Susi. Susi. Susi si milik iki weleh-weleh niku ta? Nggih. Oke. Sing latal. Nggih. Ya, betek sik nggih, betek Tapi sik, Mas. dintekne sik Nggih, nggih. janda barine. Ya sing penak. Nggih Mas Heru, siap. Nggih Mas Rudi matur nuwun rawuh. Siap, Mbah nuwun. Oh iya. Sikat. Ketuke telong, ken wis kepatung akeh ayo kita ngopo. Lagi Semarang, Mas. Pedang biru. Wis wani Pedang beda. satu dek Maleme minggu Wahyu dadi jantung atiku. Menyang Solo, Mas. Tuku selendang biru. Mas. Ojo sembrono, najanan ojo. Janda Sampun baru. menika janda baru rom. Alhamdulillah. Anu lho. Mbak Tatin. Pripun, Mo? Aja mulai lho. Boten. Wo lho, lha ning Mbak Tatin Mulai enek. esuk mulai. Lajeng napa? Aku kuwi mulai saiki. Oke, wangsule nggih nyarungi Oke. tancep kayon. Siap, Mas, menika nyuwun pangapunten. Nyuwun Menika wedal. nyuwun wedal menika wonten Sesule sesulih saking Banyu ing Bobo samangke Heru. kajat Bahwasanya lan niatipun nggih menika Nggih. ulang tahunipun. Kero. Teng Putra payaipun. Aku sekali maneh kaya kumbu karno mene. Omongono Jare omongono ususe rung tak sehat lho. Ora to koyo. jare Iki piye maksudnya? anu menika ulang tahun ingkang Anu Mas wayah. Heru, mriki Mas Heru. Nah, Nggih. nggih, ulang nggih. tahun putune. Menika Ulang anu tahun ini. dipun tampi rumiyin mengke kalian Ini ajate gansaran ulang tahun ingkang wayah, Mas. panjenengan Mas doa riyin kersanipun sembur tutur panjenengan Sing mbok ndonga sapa? Mas Gondrong. Kuwi ndongani awake dhewe ra mandi apa ndongani wong. Ya sapa ngerti kanggo wong liyan iki ya. Nini semoro bumi kaki semoro bumi ibu bumi bapak kuasa kekuatan bapak kawas diri aku mandu. Diri aku dengan kata-kata kata-kata. Terakhir lali rapalan iki. Kuwi dek iki nyeluki danyang dindi ra tekan. Danyang dindi ra tekan.
Danyang kene kon ngampiri danyang kono barang. Donga ae lali sing arep rada bantu sing terakhir kali. Kowe tak critani kuwi donga tenanan. Donga ya tak sing pertama rada jelas, sing terakhir lali. Aku tahu sampetan nggone iki nyeluk danyang sak desa diceluk kabeh. Sitirya kumarane bumi purah musing ingkang ika bakal cika bakal danyang legok ngriki enten lepate nek kula nggiyar nek kula nyuwun pangapura. Nggih. Ngono terus bar iki digiyarne Niat kajatipun. sing dongani sapa? Panjenengan no. Kowe iso to. Niki mondok suwi kok ora iso Aku ndongani. ning ngene Aku pon. nek ndonga ora nek suarane. Pon. Kula iki mondok lho, aja ngising-ngising kula. Ada aku pengen roh kowe. Mondok ning ndi to, Mas? Ning pondok Ramadan iki aku. Padalan. Yang sewu niki ulang tahunnya cucu kula nomor setunggal. Nggih, Pak. Nggih. Namine Elden. Nika. Amin. Elden. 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 Mugi-mugi dadi wong sing bejo. Amin, amin, amin. Wong sing bejo iki sembarange mesti bejo. Penak. Nggih, nggih. Lah wong suksesnya dhewe mesti bejo, tapi bejo mesti sukses. Nggih, amin. Nggih, terus. Lek nek lupute putu kula nuwun ngapunten. Nggih. Iso dadi aku dadi wong tuwek, lek iso ditutur sing apik, tutur uwur sembur. Iso nglakoni kabeh lek iso salah siji. Nggih. Ngoten nggih Pak Dalang Rudi. Nggih. Nika kula senes Rudi. Sampeyan ki pas donga kaya-kaya ketutupan, Mas. Kaya ketutupan. Begitu doang kayak ketutupan terpal. Mbak Elisa, saya dulu pernah di Palu loh. Loh, Di Palu saya. kok betul loro kabeh di Palu? Sukses saya itu dari Palu, dari Sulawesi Tengah. Alhamdulillah. Saya dari Jalan Pramuka dulu. Di Morowali pernah, di Poso pernah. Saya di Parigi pernah. Sing dereng nanti ten Turi. Tiba-tiba Turi. itu Ini sampean. Mas. jenengan kok jadi turi kok. Sing urung dadi teroris. Mbok mboten. Tolong Pak Rudi, Pak Anu, Pak Sun. Sun. Ya dongani. Dan Donga Jawa, donga Jawa. Donga Jawa kena, Nggih. Arab kena, Mekah kena, sembarang Pak kena. Jani nek kono mike kuwi donganono kok kono ae. Jawane jenengan Pak Jani Ora Arape. Pak Jani. Pak Jani. Pak Jani sing bonang penerus nih ya. Rene. Oh, layakno disangoni kon donga to ngono wae. Kaya roh ya. Lutuk. Sing bener dongamu lemu donga aja kesusu bendak teng Bratul nek nganti kleru welake aku. Bab kuwi makile aku. Wes. Nyuwun sewu nggih sedaya mawon. Menika rakit ambenganon sak perlu kangge ngulang tahun putunipun Pak Heru. Pak Heru. Pak Heru, Erden. naminipun Erjen, mugi-mugi Elden, Pak. Elden. Erden. elegen. Elden. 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 Mugi-mugi saged lestari widodo kalis ing sambikala menika sedaya mugi angsal berkah pangestipun Kang Maha Kuwasa lan katambahan donga lujeng dhateng sederek kula sepuh anen sedaya. Saaturan ngaweruhi dumateng sederekipun Kebdat sekawan gangsal kang wonten tengah. Panipun dilujengi panipun sing Elden sageta lestari widodo sageta dados tiyang ingkang sae kados simbahipun. Menika sedaya mugi angsal berkah pangestipun Kang Maha Kuwasa lan tambahan donga lujeng saking sederek kula sepuh anem sedaya. Saaturan tasih gadah jadwale nggih menika ngaweruhi Kakang Kawah Hari-hari sedulur tuwa Kang Madarupa kang lair bareng sedina. Pranipun dipinulujengi anggenipun njagi amongipun si Elden sageta lestari widodo kalis ing sambikala menika sedaya mugi angsal berkah pangestipun Kang Maha Kuwasa lan katambahan donga lujeng saking sederek kula sepuh anem sedaya. Mekaten anggen kula ngiyaraken mbok bilih wonten kekiranipun ingkang Maha Kuwasa ngabulana ingkang dados niat kajatipun Pak Heru nggih. Dongaipun kula nyuwun Pak Budi. Oh nggih. Pak Budi. Iki mang Pak Jani mang jane kon ndungani tapi wis dikajatne ra apa-apa. Dadi Pak Budi, Pak Budi. Komplit. kajatan. Komplit Bud, kok malah. Bud, dongamu Bud sing donga lek ku marai kae. Ya. Sing jelas, Bu.
Biyen anu si sampean Nanti paling tak kampleng iki. zaman untumu genep ki jelas iki kita ngawas lho donga iki. Nuwun sewu niki donganipun donga Jawa nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Windu tawa, taun tawa, sasi tawa, dina tawa, jaka tawa, tawa tawi tawar tinawa mring Hyang Maha Suci Gusti Allah mujudaken bumi langit telenging bumi ana banyu air jam-jam putih warnanira wadahira tong botol pinangsang seh subakir lasne lengkir ana udan tangis sindung liwet pagebluk lamur ya elden ratu ning umur terus lali Budi ya iki. ya elden ratu ning umur Budi. Sik ta iki kadung series lho, Bud. Tak rungan tenanan lho kowe. Kowe lek ngantek guyon tak protol untu meneh lho iku. Kadung serius iki katun umur tak kira melengki kanu lho kok apa sih iki? ana sindung liwet pagebluk lamur ya elden ratu ning umur Robana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar subhana rabbika rabbil izzati masihun wassalamu ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Amin. Terima kasih ya, Bud. Yo lali bareng tebut donga. Layakno dadi ngenane nyalon juru kunci mayite demo kowe. Iki mau jane malaikat wis seneng. Arepe dinilai 100 bosong ini lak rugi 50 iki. Nggih. Anu Ya. Bapak itu Terusne nembang. Bismillah. pun mugi-mugi ingkang wayah mugi-mugi dados wayah ingkang bejo. Amin. Mas Rudi. Amin. Amin nggih, Pak Heru. Jenengan jan Iki istilah dipangan ya. pun. Oh, sampun lho mo. Monggo. Tembange kene Mbak. Pundutane Pak Mbak Heru. Susi, Mbak Susi. Susi ki sindi ta? Dengaran Yahudi biasanya rumpi. Aku iki Aku pergo ora nggih rumpi ki rumpimu kene ning nggonku lho. rompi mek sitoke keri nggenmu ora mau balik-balikne ke rumah. Kuwi jane mau arepe gawe rumpi macan kae. Heeh. Lah gandeng dalang iki lemeke ya macan. Akhirnya timbang aku ngilemek to karepmu. Kuwi piye ae. Lembah Mas Iya, Susi. iya, iya. Poso ya. Niki Alhamdulillah. Susi latah niki. Iya. Ambek nggih, Jan. Mas Sun. Tembangnya apa? Dibalik- Sirku dibalik- kan dibalik- sirku tak dumni sinden aku kok sungkan wong disawer kok tak sawerni wong. Ojo, malah iki langsung timbang kok disawer gip lah ya susah. Cumacaku. Lho, kuwi penting anggemu. Wis iki. Monggo, kula aturi ngunjuk rumiyin, Mbak Tatin diunjuk rumiyin. Aja sungkan-sungkan diunjuk rumiyin. Aja sungkan-sungkan. Ning angel lho iki. Biasane angel. Saiki anu pripun? nanda Sinten? karo Hani. Niki kan ya Mas. Niki kula atur ning mriko nggih. Kula atur ning mriko. Mas Heru. Kula tak teng mriku nggih. cintaku Sakonya-konya kode karo cahayu sing satu lamparmu pancen super resiko anti lalai yen ra ketuk sepino sing cintaku sakonya-konya kode mari durung demok aja udah bensin seliter mantanku tak sekater tak akhiri aku dirasaku tantan mipit rambut kolang nane ayo gerak kowe luwak berciko nganti rusak bapak berut sing tak pikir nganduni ngambang jambu goblok dipangan bulan ular kakak lakune krokat loket sangat bayi sebelum aku stop kok ngene diutangi dhuwit nek nggih nyawer, Duk. Duk, Dalam kowe diutangi dhuwit nek. dibisik melih kula. pripun Mas Ruduk Anu nyilih 100 saya Duk. Boten ora. ngene lho kowe iki ra ngerti kan sampean dulu sering dikasih bapak Iya. itu karena wujud bapak itu cinta ke sampean mau saiki wakili bapak ya sampean Iya, anu Ngono lho. Hani, iki Hani. Pertanyaan saking Bapak iki mau. Nah, Izin ya.
sampean bulan iki poso ora? Pak Heru Puasa. utang. Puasa. Omahe Pak Heru utang mek kluduk. Diamput, diakreng aku. Ku lek gablek. Sampean ra paham. Lah Kula ndereke jenengan wiwit nun sewu. Pak Heru. Jelas, Mas. Pak Heru utang duitaku dengan nyawer ngono. Masun, kula ndereke jenengan pirsa to, wiwit biyen budal tanggapan sepeda motor. Saiki. Terus tuku hijet. Lah iya. Sampai mobil penak kula tau tuku. HRV, Fortuner, Alphard, Foxy, sembarang tau tak tumpaki. Ngantek kula waleh sakniku numpak truk ngalor ngidul Mas. Kuwi lak ming ucapan. Nek lak pengen anu tok to kok iso. Iki Pak Heru, badhe wonten bertanya. ayo coba. Samang- mikmu coba. Pak Heru iki mbisik aku nun sewu izin ya. Sampean seneng ra bengi iki ditimbali Pak Heru wayangan di bulan puasa ini suka ya? Suka remen Suka ya, sekali. senang ya. Sampean poso to? Puasa. Poso, Pak. Barokah. Ngono. Alah malah kaya kontol alun-alun. Matur sembah nuwun. Pak Heru kan daleme di Moro. Nggih. Iki kan pasar manuk. Betul. Kita delok lek mau mlakune koyo Mlakune ngono ngono kaya apa, Mas? Iku cara manuk nu koyo manuk kacer ra. Kok kacer? Iya, Kuwi. manuk kacer ki lek isu Lokal apa poci? Lokal apa poci? lokal. Lokal. Dadi sok kalau ki ngoceh banter, lek isu seneng adus, lek wis itu si pencilaan ngene iki. Nah iya. Cara manuk nu kacer ra. Ajar. Jajal jok ke mlaku safety. Kowe lek nanda cara manuk uwuk. Manuk iki to iki. Apa to Iki sampean? cara manuk wis beda nek iki. Apa Mas? Iki punglor boto. Oh, teler kae. Teler lek gelem ngoceh Nggih. kuwi men Wis ora nyawang, Ora ora nyawang. nyantengen. tapi lek obo macet menenge ramu. Stres. Stres. Iki lek obo nesu karo bojone meneng ra gelem jak omongan. Wis mengkurep tok. Mangkrep gak ngono kuwi. Cara manuk. ngono kuwi. Iya. Lek loro iki kenari, Nek iki loro iki. iki labet, Iki kene susi iki. lek iki cah loro iki beda neh iki. Apa Mas? Iki manuk nun sewu iki jalak uren. Mangan terus. Mangan terus neleke banter. Pojok dhewe iki. Sindi? Pojok dhewe iki. Perci. Perci iki. Lek iki Elisa. Elisa iki cara manuk beda neh. Apa Mas? Iki murai batu. Alhamdulillah. Taten. Lek taten ki manuk alun-alun. Apa kuwi? Blekok dadi. Dadi sini mek nelek. Dadi Awur wae kok iso. anu sini iki, sini iki. Anu Nanda. nanda. Kula. Lho, budi men suaramu. Nggih. Kok ya Kula poso, Mas. urate kok kuwi. Oh sik to, bapak ki ora. Kok kula poso urate kok kuwi ya kula poso gundulmu. Bapak ki ngempil sampean usia berapa? Kula dua. Jo. Ya. Kamu usia 22. Dadi kabeh iki penting sembah lagi ya. Matane. Wong aku nuli pake kok iso. Sok ben aku yo ngono kuwi. Ya ora iso ngawur wae. Saiki sing nuntun nenek kok iso. Lagune apa? Rondo kempling, bapak nyuwun rondo kempling. Nggih. Pake ngersaken rondo kempling. Rondo kempling nggih, Pak? Nggih. Siap. Ya, ngene wis. Langsung dadekke. Ya. Mas Rudi Gareng Nggih. anu badhe membantu. Walah, kaya Daryanto lho menawa kuwi. Daryanto sapa ngawur ya. Mas Cahyo. Ya. Langgamu Mas. Ndak pundi bae perawan rondo kangge kuyo rata pante. Rono iki ya acarane acara budaya. Iya. Budaya di bulan Ramadan. Iya. Mulai ya tetap awake dhewe menyesuaikan berdampingan dengan bulan Ramadan. Ya bener, ya pancen siki siji gawe loro gawe, sing sepisan iki ya mujudke syukur marang Gusti kang anugrahaken Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya kuwi ingkang wayah saka nyebut Bapak Heru Torong. Muga-muga dadi satya sing migunani tumbaring nusa basa lan agama. Alhamdulillah. Amin. Satu lagu lagi. Oke, Bos. Kaya MC. Modele kaya nyiarke apa kae bingung. Satu lagu lagi. Bebeke runtung-runtung. Nangis sajroning atiku. Ika. Nalikane aku ninggal aku. Ya, apa siramu asa aku kudu sampai karo sapa. Masuwun noleni
sedo satu tak enteni nganti sakelengmu. Yo, Satu lagi. Master Mendem. Oh ya, satu lagi Mister Mentem. Ya, ya. Dari Mayura. Oke, siap. Ya, iki piweling bahwasanya di bulan Ramadan ini lagunya Mister Mendem. Mister Mendem. Ay. Ngepas ke hawa. Arah ini ya. Master Mendem. Satu lagu. Satu lagu lagi. Kayak Sama Mas Buduk, Mas Buduk. Oke. Ya. Aku wis kadung cium mati aku wis kadung sing omongan wis tak aku yang Piye? Ora tak kakak penting sesuk tuku berat. Ora tak anggap penting anak bodo waret. Aja muna-muni tuturi kaya buyai. Kita wae yen mentem wis losor. Ojo cekak hatimu. Wis tak cukupke lelakonku. Pancene bener kandamu. Mentem aku ngrusak awakku. wis mari kanca-kancane Selamat tinggal koncoku lerek kon bujang. Aduh ngamuk kuat mendem kuwe surah kumat. Awe kowe ya. Dewi. Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim. Siapa iki? Mas Jo Kluthuk, Ya anu lagi Ustaz Klitik lagi. sampean pun kula kandhani pun ngombe-ngombe. Jamane pun jaman tuwa, jenengan wis saya tuwa, arepe diparake ngendi? Kulun nafsi dail kotul maut, wong sing kedunungan napas besok kajemput dening maut. Kowe nyapa kok ngombe ngopo? Sapa ya mbok nukokne aku? Loh. Wong aku tuku dhewe. Senajan to sampean tuku dhewe ning sing rusak ya sampean-sampean dhewe, ning dampake ning gone keluargamu dhewe. Mesakno bojomu, aja omben-ombenan. Iki ngono minuman setan. Nek iki mbok ombe terus setane ngombe apa? Nuturi aku apa wis keluargamu wis usus bab niki sempurna.
Astagfirullahaladzim. Manusia punya masalah, Allah punya solusi. Manusia punya kendala, Allah punya kendali. Fafiru ilallah, dibalekne karo Allah. Nyapo sampean kok ngombe nyapo? Enak kurang jajane. Lo ngomong doae sampean. Ora wae iki banyu putih kok dikira. Astagfirullahaladzim. Boleh piye wae. Astagfirullah. Urun 50 ya. Ora iso. Ayo berhenti. Berhenti minum. Lagi berhenti. Saya arahkan para alim ulama nate ngendikan sapa wonge sing bisa nyingkri pekat penyakit masyarakat uripe bakal manfaat. Gandulo sarunge yai. Ndek tak gandul lah kok sarunge melorot ya ini tak katok. Eleh lambemu. Kok iso? Kalau obe gak kecing. Ayo. Kalau obe kayak itu. Assalamualaikum. Assalamualaikum Pak Dalang. Waalaikumsalam. Oh ya itu wae. Dalang ki adalah makrifat pemimpin. Baik, dalem. Aku putune Kaji Ismail. Dulure Gus Idam, turung lho. Terus kowe arako sak enakmu. Jenengku asline Gus. Turunanku kabeh Gus Nur, Gus Muhammad Saleh, Iya Gus asine. Gus Sun Gondrong. Iki asine ya Gus. Apa ya kuwi? Iya Gus. Apa ki? Ya Gus ya. Gus apa? Ya Agus ya. Kowe ora ngerti nek aku asli. Ora ngerti urutan. Nek iki asli Gus. Nek aku ora tak dudu-dudu. Nek niki lak klinik asli. Yen tinggal ndamel saka pantes to? Damel sarung ya pantes. Pantes lah dunia. Niki sik terah saking Sunan. Nah, Sunandar. Ngawur ae. Aku rumangsamu biyen yo nyantri kok iso. Sik golek. Ayo, tak terus nih. Tak tuturi ngene lho. Joget lu karo mendak kok sikile. Ayo jajal. Mendak iki Kok ngendi iki mau? dengkule ditekuk. Ora tak gagas. Ora tak gagas. Sampeyan wae. Astagfirullahaladzim. Sampeyan wae. Aku tak terus nih ngaji iki lho kok iso. Aku ngene. Masya Allah. Jangan kamu berbuat gini. Ngene nakal. Lah kok nakal. Kamu jangan berbuat gini. Sekali-sekali kamu lebih begini. baik. Aku golek ngombe ya ditonton dulu. Nah, ngono lho. Wa ma'akum aina makum. Nah, iki lho. Iki. Aku wis ngomong iki tak percaya. Apa kuwi, Bos? Bahasane iki pakasahat. Wong lek kuwasa ya. Oke, Mas. Bebas. Pemimpin ini bebas. Mulai ketoprak aku pemimpin. Nggih. Sakwise Pak Sis. Leres. Nyekel papat nganti bubrak. Tayub nyekel. Loh, iki tahu sapa iki? Sapa ketoprak tahu, sapa wayang wong ya tahu, sapa tari ya tahu. Malah sing terakhir iki sapa rumah sakit dingenane iki. Sik ya. Nggih, iki mangane urung dhewe. Urung jaipong. Dereng-dereng. Jaipong. Nggih. Jadi kuwi ben jaipong. Nggih. Engko terserah engko sing bajingane Mbak Elisa. Sing bajing, sing nembang. Sing nembang bajing. Enggak maksudnya. Sing nembang. Itu bajingane. Oh iya. Loh, aja salah lho. Maaf. Kata-kata kadang-kadang nun sewu. Bajingan ki kadang-kadang wong ki mikir elek. Tapi sejatine iki bajingan ki sopir napa, Bos? Sopir sikar. Sopir sikar ki bajingan. Iya, bener. Bajingan iki bahasa Inggris. Sopir sikar. Bajingan iki yit karo her. Yit nganan, her ngiri. Ngono lho. Iki jane bakal rating kita sisi iki. Ora kok. Ora ngerti to. Bahasane Mas Gondrong ki bahasa Sanskerta lho. Hiti apa? Basa nguk. Hiti apa? Sik tak citani. Sik hiti apa? Itu nganan. Salah. Loh. Hiti obat nyamuk. Kok hitung nganan itu? Dagelan arep api-api kok entahi. Pripun jajal? Basa nguk kuwi basa Inggris. Nggih, Mas. Pripun? Nggih. Kowe bregeteng. Bregeteng Bregeteng sing Belanda. bregeteng sing karo soto. Karo soto kalau soto lawe bregeteng. Kayak bergedel kayak. Ngono. Ayo Han. Ayo saya. Langsung intro nduk. Terus dulu tak tolong. Mbak Elisa ya. Wis, Per. Introne pripun? Introne yo kok intro saka kendang jaipong lho Le. Kendange pripun? Terus tak delan-delan tak terus delan-delan tak Meneng ae, sing itu ben kene. Aku jurusan tari itu. Iya, ro SMKI to mbiyen. Lah, STKW kok iso nari joget Prantaya putra-putri bisa. Jajal blindrong jajal. Nyempure. Jajal kon blindrong jajal. Blindrong. Blindrong jajal. Blindrong.
Sak madeg. Lho lingkungan betul apa? Wong darani nirok neko. Saya tahu kongkon manut aku gak kok kongkon. Ngono. Kocok blindrong Mas Ting ngene to. Sin to. Aku lek kok pacake Gatot Kaca ngono. Biyen sik gedhi Gatot Kaca lek cilik iki Gatot Beling. Yo. Nduk. Ngene lho. Ngerti lho, Mbak. Raden Jawa Timur iki. Penonton tenang. Ngeten iki penonton iki mulai pun nggawa dhewe-dhewe. Lah iya tenang wong satu lagu lagi. Oh, kamu di situ, Nembang. Oke. Oke, sewengi pose lakoni satu lagu lagi. Arang lho poso wayangan iki. Arang Aku nopo? poso mesti wayangan lho. Nggih. Satu Dadi lagu. sak karepku iki. Iya, Mas. Pak Harus mulai to. Pak Harus balik. Sinten jare poso arang wayangan? Niki seminggu ping 3 wayangan terus kok mangsane. Wong sugih ngono. Sampeyan desak ngenteni sing nanggap. Mas Rudi iki wayangan dhewe. Sampeyan ki yo ngisin-ngisini. Iki Mas nggih. Ayo, Karo Rudi bocah sing tak tresnani. dah alah enek wonge ngono, biyen bisa langsung ki. Tahu tak kon nglakoni ning dhuwur langitan dhewe. Ya. Yo, Han. Toto ditanutak, delan-delan tutak, terus ditanutak, ketak. Kendangane penak to, Bel? Sing muni iki lho kaset buri lho. Satu lagu lagi ya. Awas siap. Satu
Kudu satu lagu lagi. Satu lagu lagi. Kok Kadung seneng kok ajenge bacot nih. Satu lagu lagi.